Assalamualaikum kula nuwun Nyong Yusiti Banyumas dineke nyong anana pendopo wakil Bupati Banyumas seperlu melu mangayu bagyo pengumuman lomba nulis guritan basa Penginyongan lan peluncuran buku kluwung nang langit Penginyongan. Acara sing dipandegani dening majalah Ancas, komunitas sastra rupa si publishing, kaos ngapak lan rumah batik Anto Jamil bisa mlaku kanthi lancar. Sewise pembukaan, nembang Indonesia Raya Donga mulai lan tahun laporan panitia tamaan pato hari paring sesorah mangga midhangetaken dialek Banyumas Indonesia. Saking kepenginnya membangun bahasa Pejongan sing berdaulat. sebanjure peluncuran buku kluwung nang langit Penginyongan dening Rama Ahmad Tohari lan Kang Atmotan Sidik. Disusul selingan-selingan, ora videonya ora bisa diupload kabeh ya. Rasa babar rasa mendoan janda kahim pisan. Esok sarapan mendoan enak banget. Langsung Ya sing dienteni pengumuman juara para harapan juara dening 3 panitia. lomba nulis guguritan bahasa Penginyongan. Maka sing kula sebat asmane langsung maju mawon nggih. Ki lanang apa, Bro? Yesi dia. Konten iki Yesi dia harapan 3, juara harapan 3. Izin. Oh, izin. Ya makanya surat izin itu kan. Juara harapan kali. Kalau baik ya kaki. Sairan Samsidi, Mbak Sairan nih, Mbak Sairan. Mangga, semuanya niki Mbak. Nah, niki buktekna nek Banyumas itu luar biasa, nyong bangga. Orang tua orang nom itu berpartisipasi ya, Pak. Jika wis kira gimana? Sudah itu sudah rolas. Guritane sing menang apa kowe? Orang ngerti pokoknya. Oh, iya, enggak karena bau kok. Ya. Mangi Pak Bau. Juara harapan 1 Warsono. Wah, mangga. Nah, sini dari gentenan Nabil. Selanjutnya juara 3 Nasirin El Sukarta. Juara 2 S Ratman Suras. Di Sumatera, Pak. Di Sumatera. Aslinya Sumatera. Cilacap tapi di Sumatera. Monggo kakane niki nomor siji kula mboten wonten. Mboten wonten mau. Padunar Prentenjong. Oh, nore pagi gue. Oh iya, dia namanya. Pemenang pertama calon dokter Dimas Indianto S. Selamat kanggo para pemenang. Lah sing juara siji tidak bukan mati. Tak urung salam maring eyang buyut Mbah Patik Puladara Tunggul Manik sing bau reksa telagaran ceng. Ora ngode. Ora keri Kang Wanto Tirta minangka presiden guritan. Monggah para lewat jendela dhuwur kayu pule gara-gara virus corona ate wong nganggur ora ngode
tukune pulsa nggo ngisi HP, HP dicolong ki kaleng gunung, bulan puasa nang omah bae, dompet kosong pikiran bingung. Selama Covid ambleng ya. Jadi kakangnya ambleng gitu. Iwak kebogo urip nang wangan kerep paceran. Anak bejo butuh napangan, butuh nasandang kanggo lebaran. Dibagi rata aja tubrukan, sing santai dadine lega. Jere wong cerita ana bantuan, nyata bae urung ketampak. Alhamdulillah acara bisa mlaku kanthi lancar. Sing pada rawuh ya pada bombong, merga bisa silaturahmi lan ketemu sedulur. Moga-moga tahun ngarep bisa ketemu maning. Mayu pada nguri-uri lan ngurip-urip basa biung, basa penginyongan. Angger utu rika sapa maning, angger utu siki ya kapan maning. Lilan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pareng.